Ya. Nang arep putih. Alfa. Dhewe. Oh anu jeneng Sapar sing jenenge, Ding. Sing ono bendul-bendule kuwi lho. Nang Sapar. Oh jeneng apa Mas ini, Mas? Sing nek bendul-bendule legi lho, gulane gula bang. Oh jeneng apa jenenge? Nang gendul. Oh. Grendul betok wedi. Loh, cili-cili to gendul ngene cili-cili. Oh, beto aran. Saneker. Heeh, beto aran berarti. Coklat itu. Heeh, kuwi jeneng apa jeneng? Ya aku jenang. Jenang gendul. Grendul. Masa grendul jenenge? Aku tahu tuku grendul gak ngono iki. Gendul botol. Kok kuwi sing gawe anu, sing gawe simbol. Iya jarene, Mas. Iku jarene ndase Wah, apur e. Dicili. Mbok saking Tapi sing megeli sing aku masalah sing lek tragedi Karbalane gak nemen, Pak. Sing megeli kuwi ketika iku sirahe digedolanan Mbak Yazid. Sampai pira 2 wulan. Sampai digedolanan to. Tapi ora tambah elek gak. Tambah ganteng. Baru kan diserani pendeta. Terus iku sampai ke Khalifatan Fatimiyah iku pokoknya. Iku jelas Syiah. Dijaluk terus dimakamno sing saiki iku. Pokok polemik iku, ndase dimakamno ning ndiku polemik. Tapi sing saiki ditandai nek Mesir iku. Makam Sayyidina Husain. Iku ndase to. Masyaallah. Gak bosok, Pak. Enggak ada. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wa idza wati'alan arikalane mendezet. Enak. Mendezet sapa sing jelas iku kudu bojone. Nek jelas nek dudu bojone ndak dibahas iku wis jelas hukume. Sapa al-muhrim wong sing ihram mendezete iku fil haji pada saat haji wal umrati lan umrah. Qabla tahallulil awwali saderengipun tahallul ingkang pertama. Apa ping pindho to Mas tahallul, Mas? Iya. Aku tapi sampai saiki bingung aku, Pak. Bingung. Tahallul awal mek tahallul sani bingung. Nah, sampean bingung meneh aku. Aku ora praktek aku. Pokoknya mari tahallul awal ya. Sadurunge tahallul awal iku mendezet istrinya sing jare sampean wingi gak kena dimpet. Fasada moko dadi rusak nusukuhu napa ibadah hajinipun. Wawajabalan wajib tapi tetep almadyu napa nerusaken fi fasidi ing dalem ibadah kaji kang rusak niku wau. Lan ugi wajib wa al-qadha'u lan ugi wajib al-qadha'u apa ngodok alal fauri ing atase segera min haitsu saking sekirane saking arah tempat ahrama berihram sapa wong niku wau fil ada ing dalem ada waktu niku pisan pokoke bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun para imam mazhab. Ngulang meneh tadi Mas. Soro. Nah, apa mengkapan? Ittifaq. Ittifaq ya. Harus ngodok iku kudu balik meneh. Segera. Heeh. Cek segera lho, Pak. Iya, segera. Terus nanti duwe. Wayah kuwi. Lho ndak, maksudnya ngulang meneh. Kan Wayah kuwi. Heeh, tempat ihrame iku kan sik ono ning kono Dek. Ndak teko arah ihrame Dek iku budale kon ndi? Lah wis bare wukuf Arafah. Bar. Engko iya nek. Enggak gitu piye. Wukuf lek posisi iki. Sadurunge tahallul awal ya. Wayal zamulan wajib hu ing niku tiang muhrim sing watek tiang ihram sing mewatek bojone niku inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad dalan Imam Ahmad apa badanatun mbeleh badanatun unta badana unta iya Mas larang nganggite ndezet iku poso ae ngawur poso
Wa qala lan dawu Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah in wati alamuna watek sapa wong muhrim niku wau qoblal wukufi saderenge wukuf fasada moko rusak hajuhu napa hajine tapi walazima lan wajib huteng niku tiyang sing watek saderenge wukuf satun apa kurban sawadus wedok titik wa ingkana ba'dal wukufi lan arikalane lan lamun ana apa iku wateke ba'dal wukufi terjadi setelahnya wukuf lam yafsud moko mboten rusak haju napa hajine tapi walazimahu wajib huteng niku tiyang sing watek sakwise wukuf badanatun apa unta badana malah duwe berat yo sanggup bojo aku penak ya utawa tuwek pisan Mas Rono ning kingkrien sing katene ngono ono tok tenagane gak ono wa dhahiru madhabi malikin lan utawi zahire madhab Imam Malik iku ka qauli Syafi'i kaya dene qaulipun Imam Syafi'i inggih menika yalzamu inda Syafi'i badanatun terus fasada nusukuhu ngoten nek qabla tahalluli nek mono pos Pak. Iya wong lanang yo. Iya. Produksi terus. Tapi kan niku watek nek zleb nek wong lanang kan iso ndek zebra cross tok kan iso Mas yo. Ndak sedok. Ndak zebra cross tok wis gak popo lho Mas. Keri-keri piye? Bar keri tok. Ah iya. Butuhe keri kuwi tok. Apa? Lebokno bleng malah ra keri. Wis kisut. Wa'ad titik ning ngene titik. Wa'adul ihram lan utawi akad ihram layar tafi'u niku mboten batal, mboten ilang maksudnya mboten batal bidwati sebab watek fil halataini ing dalam dua keadaan. Maksudnya dua keadaan niku ba'dal wukuf atau qablahu. Niku mboten batal. Ihrame bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun para imam mazhab titik wa qala lan dawuh sapa Imam Dawud niki di luar mazhab memang Dawud niki ra diakoni yartafiu ilang napa akdul ihram niku titik ora apa-apa cak dianggap kok sik ana wahal dan apakah yalzimu huma wajib huma teng loro karo tiyang loro sing mari nglakoni hahihe niku sing padha ihram niku apa ayat tafarraqa yen to pisah loro karone fi maudhi'il wati ing dalem nggon wateke niku wau apakah seketika itu mereka harus pisah kan ono hukumane Mas Mas Iya. nah kudu pisah apakah harus pisah pada waktu itu atau tidak adz-dzahiru min madzhabi Abi Hanifah utawi kang kaul kang dzahir fi min madzhabi Abi Hanifah saking madzhabipun Imam Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i annahu iku sak temene napa namine perkara niku wau iku yustahabbu atau annahu sak temene saan yustahabbu niku dipun anjuraken apa ayat tafarraq dianjurkan pisah dulu kaya zaman Nabi no iki nek ngono gak oleh haye sampai asar ngono waqala dawu Malikun sapa Imam Malik wa Ahmadulan Imam Ahmad diwujubihi kelawan wajib ayat tafarraqa wajib pisah kapok kapan deh gak boleh titik wa in wati'ah Sumawati api lho watek pertama Mas lah iya ora ngono Pak mung siji wis kena jano heeh sik to wa in wati'ah lan nemu-nemu watek sapa muhrim summa mongko nuli terus durung dikafaroi summa wati'ah marung watek maneh ngono lho sapa muhrim iki mau kencuk walam sultan ya walam yukafir tapi durung ngafaroi sapa wong muhrim niku anil awali enteng anil awali saking watek sing pertama kala moko dawuh Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah yalzamu syatun yalzamu wajib teng tiyang niku watek sing ping pindho niku satun apa wedhus wedok siji kurban wedhus wedok siji kafarah duka sampun ngafaroi sapa tiyang sing watek sing muhrim niku wau
alal awali sing ihram niku anil awali saking watek sing pertama aulam yukafir utawa dereng ngafaroi. Jadi padha wis Imam Abu Hanifah tetep siji Mas ya hukumane. Enak ya Mas ya. Enak, kayak polisi lah iki. Wedhus siji. Ketilang ya wis ngono. Ndonok kono ketilang mana ya wis ta siji ae. Iya. Aduh. Kejaba ayat takarrara yen to terulang dalika apa mengkono-mengkono watek fi majlisin wahidin ing dalem tempat kang siji. Sak nggonan pindho, Mas. Iku beda ukara iku. Nggih, enten perinciane. Niku terulangi di dua tempat apa di satu tempat ngono. Terjatuh di lubang yang sama. Kena iku siji nek untuk Abu Hanifah siji. Siji. Nggih, siji tetep. Oh. Waduh ae, nek kono ae. Oh, niki beda, Mas. Sing awalnya Abu Hanifah iki tempatnya beda. Beda iki, beda. Durung apa? Perkara nggon. Iku wajibnya mek siji tok. Alah tuku dur kasur aku pindah ning Andingi to, Pak. Iku sik sanggon iku. Sik sanggon iku, Mas. Bedane pancet. Majelis sing nggon lungguh Pak sithik berarti sak bokong. Yo nek majelis. Ini kan. Yo. Tapi wong nek ngarani ning ndi, Bos? Ning Hotel Mulia. Bareng ngono nglakoni ya. Takoni maneh ning ndi, Bos? Hotel Mulia pancet, Mas. Kamar piro? Lu kan pindah kamar. Utap ning jeding. Yo ning beda wis. Aduh. Tempat sujud yang rata mundur dikit sujud ngono. Beda neh ya. Ya nak ngono wis. Maksude niki wae sing yalzamu satun niki nek nggone beda, tapi nek nggone siji loro yo. Wa qala lan dawuh Malikun sapa Imam Malik layajibu mboten wajib bilwat istani kelawan watek sing nomor kali sayun apa suwiji-wiji. Apik iki, Mas. Lho, jajan iki ya padha, Pak. Padha, Pak. Kan ndak ono api majelisin wahide apa gak ngono lho. Pokoke pindho iku wajibe tetep siji ngono. Nek sing iki gak. Nek sing Abu Hanifah iku. Delok nggone. Nek nggone beda-beda siji, nek nggone pancet loro iku. Wali Syafi'i lan iku kadhe Imam Syafi'i kaulane utawi dua kaul. Ahaduma ingkang utawi salah sijine saking dua kaul ya jibun iku wajib kafaratun saniyatun apa kafarah kang nomor loro. Pindho rada larang. Nek melok Imam Syafi'i sultan. Suma mongko nuli kila dipun ngendikaaken, maksudnya berarti kaul sing nomor loro badanatun. Kal awali kaya dene sing pertama. Loro badana. Loro badana bodho bongko. Wakila lan enten sing ngendika malih dingendikaken malih satun apa siji apa jenenge? Siji wedhus itu titik wal ashahulan utawi ingkang kaul ingkang langkung sahih kafaratun wahidatun mek siji tok kafarah. Pasti pangga. Ya tetep siji tok. Badana ya keju Yo melok kila iki mawon. melok kila penak. Wa qala lan dawu Ma Ahmad sapa Imam Ahmad ing kafaro anil awali lamun wis ngafaroi sapa imam sapa muhrim sing watek niku anil awali saking watek sing pertama wajibat moko wajib bisani sebab wajib sing watek sing nomor loro badanatun apa badana nek ngafaroi sing pertama nganggo satun loro gak imane pelanggaran pindho tetep abot Imam Ahmad. Wa idza qabbala titik saiki wis gak bahas masalah watek utawa watek tapi di zebra cross ya. Wa idza qabbala lan arekalan nyipok sapa muhrim nyipok sapa lagi gak jelas aja objeke cah nyipok tiang listrik ngono piye Sopo ae iki, Pak? sapa ae pokoke bisa watin ya Iya. bisa watin syaratnya Nek wedhus dicipa ya. pokoke nganggo syahwat au utawa wati amen dezet sapa wong kuwi mang fima ing dalem barang dunal farji ingkang tetep ndek nisore atau sak liyane farji. Sak liyane farji. Ya, ndi wis kelek misale, kelek. Ya Allah fa anzala terus ejakulasi. Sapa muhrim niku wau lam yafsud. Lho enak iki, Mas. Lam yafsud moko mboten rusak hajuhu napa hajine tapi walazimahu badana. Iki gak aku iki. Gak masuk iku. Ya, lazimah wa lazimalan wajib huteng niku tiyang sing inzal niku wau badanatun apa badana.
unta badana gede lumayan. Wa qala lan dawuh Malikun sapa Imam Malik yafsudur rusak. Hajun apa hajine walal zamulan wajib huteng niku tiyang badanatun apa badanah wal qada ulan ugi qada. Miliaran nih. Miliaran nih. Pun niku mawon niki bahasan mendezet pun telas faslun wallahu a'lam bissawab bisiril Fatihah. Auzubillahi. Amin.